paket. Marang sira wakne Pati. Gendropati. Paninggih kula paring dawuh sinuwun. Sakwise satata lenggah panjenengan sun ora bakal ngrembug perkara tentreme negara nanging panjenengan sun bakal minta katerangan kelawan wakne Patih Gendropati kadiparan uga rampen kanggo jumenenganing putraku Nini Purbaretna lungguh minangka ratu ana ing kraton Tandes. Pareng matur sunuwun. Nanging langkung rumiyin sungkem pangabdi kula ugi kunjuk ngesanku sunuken. Iya tak tampa munggae puja hastutining sun enggal sira tampanono wakne Patih. Sanget anggen kula nampi mugi ndadosaken teguh kagunganipun abdi Gendropati. Sinuwun ngenani uga rampeng. Ing mangkenipun kagem jumenenganipun Kang Putri Purbaretna. Dawuh pangandika panjenengan sedaya sampun kula sepaket wiwit kawula alit minggahipun Nayaka Sentana saka guru sakmenika sawise wonten ing pendhapi kraton Tandes. Nelakake agunging panuwun dene aturira gawe marem lan bompong ora cewet ora cicir samu barang apa keng ingsun kersakake kabeh wis samapta Dan sawetara dipinake anggon lungguh sendika dawuh Gendropati marang sira putraku Nini Purbaretna dawuh katimbalan kula Rama. ing parpatan nalika semana ingsun wis paring dawuh lan sliramu niki ora ana kemenang lintir dewa keprabon ana kraton Tandes kejaba amung jeneng sira jalaran jeneng sira putraning sun kemijil pembayu senajan to putri nanging menang lungguh ana ing dampar kencana minangka pengayoman ana kraton Tandes. Apa sekirane atine wis ditata, apa sekirane wis samapta ing diri sawega ing gaki Kalamuntaraka jumenengake jeneng sira minangka ratu ana ing kraton Tandes. Menawi setya menika sampun dados dawuh pangandika panjenengan dalem ingkang putra namung ngestokaken dawuh Rama. Yo, yen pancen kaya ngono, panjenenganing sun bakal amurwakan dene sagung para Nayaka Sentana uga wis sumeba ana ing pendhapa kraton Tandes. Atas nama Prabu Gendra Sekti Ratu ing kraton Tandes hanimbang yuswa kang wis puh hanetepake saha hamutusake Purbaretna minangka Ratu Putri ana ing kraton Tandes.
Gendra Sekti. Kok randhat swanira ya? Pangapuntenipun ingkang kathah. Jalaran kula nembe kemawon rampungaken jejibahan saengga sowan kula wonten ing pendhapi Kraton Tandus Randhat Kang Mas. Nanging saderengipun kula minggah wonten ing pendhapi agung Kraton Tandus, kula pireng jumlegring mriyem ambal kaping 3 sorak kawula hambata rupa menika pratandha ing Tandus wonten jumenengan. Menawi wonten jumenengan menapa Kang Mas? Kyai Kirawaksa, nalika semono sliramu wis tak paringi ngerti yen to ari kalenggan iki ana winisudan ratu anyar ana ing kraton Tandus. Winisudan ratu anyar. Lajeng sinten ingkang dipun winisuda minangka ratu wonten Kraton Tandus? Ora liya anak kaplunanmu Nini Purbaretna jumeneng ratu ana ing Kraton Tandus. Purbaretna jumeneng ratu Kraton Tandus. Wonten dalem sewu Kang Mas. Iya kula wangsa. Anggen panjenengan minisuda kepulunan kula Nini Purbaretna minangka ratu wonten ing Kraton Tandus. Menapa sampun dipun petang, menapa sampun dipun penggalih kanthi tirtaning kawicaksanan, Kanthi weningi cipta panjenengan wis nimbang dene panjenengan jumenengake Purbaretna minangka ratu ana ing Kraton Tandus jalaran. Putraning Sun kang mijil saka garwa Prameswari patutan kawan ratu Tandus kang mijil pembayun ora ketanga putri iki hamung Purbaretna mula Purbaretna kang menang lenggah minangka Gumantinata lenggah ratu ana ing Kraton Tandus Yai. Nuwun sewu Kang Mas Prabu. Purbaretna menika pawakan wanita. Ya kene ya. Kajumenengaken ratu wonten ing Kraton Tandus. Menapa ing mangkenipun Purbaretna menika saged ngobetaken pamerintahan wonten ing Kraton Tandus? Perkara kepulunanmu ki wanita. Ngaten nggih. Yor kowe nyepele kelawan lungguhing wanita. Kula wangsa yen kowe lali sawentara pun Kakang bakal ngelingake eling lembarane sejarah kang wis kawuri ana ing Kraton Majapahit. Ratune kae uga putri kang aran Kencana Wungu. Ewa semono Majapahit bisa kencar-kencar gayuh Kencana Rukmi. Ora mung kuwi. Ana ing Keling Kalingga kae ratune uga putri. Semono Keling Kalingga isa kuncara Hanjayeng Bawana. Kalamun to kabeh para praboti negara nyengkuyung kelawan apa kang dadi lekase sesembahan lan panguwasa Grawaksa. Kang Mas, menika dede Kraton Majapahit, Bener. ugi dede Kraton Keling Kalingga, nanging menika Kraton Tandus. Turta malih jeneng ratu menika mboten saged kangge jajal-jajal. Kula pamekaken tiyang nitih turangga menawi dawah sisip sembiripun namung diri pribadinipun ingkang badhe ngraosaken, nanging menawi ratu menawi mboten pinter anggenipun ngobetaken pamerintahan, kawula ingkang badhe dados korbanipun. Mila saking Kula sinuwun. Piye pangreka? Ngantos menika mangke mboten saged ngendhaleni negara.
Lho, kawula sing boten ngerti dosa lan kaluputane niku badhe sengsara. Niku leres ngendikane Kang Kadang. Ora kleru pancen. Nggih. Kowe kudu eling. Ratu kuwi duwe andalan, ratu kuwi duwe bawaan. Nggih. Upama putraku Purbaretna jumeneng ratu, mongko ratu kuwi menang perintah, ora menang diperintah. Upama kok darbe kaluputan isih akeh nayaka praja kang padha ngelingake awaton golong gilik kekarepan manunggaling tekad ing mengkone bakal bisa nggawa kuncarane. Wah, lah niki. Dadi ratu kok mung jagake marang kawula saka guru lan prajurit. Lah niki tuladane sing panjenengan nggih tuladha keling lan Majapahit. Mula akeh pangorbanan mumpung menika dereng kelampahan. Nuwun sewu lho nggih. Nuwun sewu lho. Niki langkung prayogi ingkang sampun buntas sawiring reh tuladane kados Kang Kadang piyambak. Lah nggih ngoten to nggih. Mila saking menika Kang Mas, Kepriye, Bro? suwargi Kanjeng Rama Gendayuda menika anggadhahi putra kalih panjenengan lan kula. Bener. Mila menawi panjenengan sampun boten kuwawa ngembat pradata wonten ing Kraton Tandus, kula ingkang badhe jumeneng ratu wonten Kraton Tandus. Kang Slira milik lungguh minangka ratu ana ing Kraton Tandus. Ya. Kene Gurawangsa. Sabda pangandika ratu nalika panjenenganku isih lungguh minangka ratu. Kuwi wis kapirsa lan dingerteni dening para kawula. Pindhawa ing Kresna kang tumetes ing Glancang Setu. Dene saiki Kang Masmu wis ora lungguh minangka ratu. Kalamun to jeneng sira kepengin dadi ratu ana ing Kraton Tandus, aja nyuwun kelawan pun Kakang. Lajeng kula kedah nuwun kalian sinten? Njaluk kelawan sing duwe panguwasa, ora liya Ratu Putri Purbaretna. Oh, kados ngaten. Purbaretna Paman Gurawangsa. mumpung durung kebacut mudhun saka dampar Paluanung. Panguwasa ana ing Kraton Tandus tak jaluk. Jenengan suwun. Paman Gurawangsa. Kalenggahan ratu wonten Kraton Tandus, kula kuwi lan sinten kemawon ingkang boten sarujuk kados ratu saged nilaraken Kraton Tandus. Piye? Kang Mas Prabu, Ya iya Gurawangsa. boten dados menapa menawi kalenggahan menika kula boten saged jumeneng ratu wonten ing Kraton Tandus. Nanging menika sampun dados sesantining ati kula. Yen aku kelakon jumeneng ratu ing Kraton Tandus, Tandus bakal bluwi batang sayuta. Paman Patih Gurapati. Panggih kula paring Purba saha wasesa kula pasrahaken dhumateng panjenengan Paman. sendika dawuh angaya. Sumoga Paman. Prajurit, ayo cepat. Kanjeng Rama. Iki minangka watusan anggonira jumeneng ratu ana ing Kraton Tandus. Nanging semono Nini Purbaretna ora sak mangku. Ora ngurangi anggon ngembak ratu. Ora ketang kae sing sentor. Bebasan caplakan dengan ora pernah papan dununge. Kudu cukil dipisah sing adoh. Mula saka kuwi cukil
dampar mesonan pun romo sing bakal depani bumi aji kraton Tandes. Menawi kados ngaten jenengan ingkang atos-atos. Iya pamujimu. Ngaten.